kemah ripah loh jinawi Babu Gundi anakku Pratasena kepriye munggo iki mau nggon kundungeng marang Babu Gundi rikalane aku munggah Gunung Candramuka Gunung Werksamuka ananging inggo samengko Begawan Durna nyatane durung bisa medharake kawruh kasampurnaning dumadya kawruh kasampurnaning urip nggih Pratasena adhiku diadhiku lamun to sira siadi wektu iki duwe rasa samar kandheka ananging lamun to sira siadi tuwajuh nggone anggayuh tutukna yudi Kakang Mas kepareng riklenggan mangkih Kakang Mas menggalih saderengipun badhe dumadi Kakang Mas kowe mesakno ibumu yo nggir ibumu ora lega ora lila lamun anakku Pratasena nggone kapilur-kapiluyu marang Reksi Kumbayana yo nggir Pratasena Babu Gundi anakku lanang apa wis dadi antepku lan dadi tekadku mula Babu Gundi mung tekadku njaluk pangestu pangestune Babu Gundi muga dadi obor pepadang nggonku bakal lumaku iki anakku lanang arep menyang endi nuruti karepe Durna bapakku lamun wektu iki Durna bapakku bakal medharke kawruh kasampurnaning dumadya kawruh kasampurnaning urip lamun aku bisa ngaturake tirta pawitra dimahaning suci banyu Perwitasari mulanane aku bali mrene aku niat hajat nyuwun pangestu marang Babu Gundi golek tirta pawitra dimahaning suci dulur-dulurku kabeh dongakno aku wektu iki aku njaluk pamit golek tirta pawitra dimahaning suci banyu Perwitasari mapane ana ngendi di
nggone sira Syadi bakal ngupadi tirta pawitra dimahning suci banyu Perwitasari. Mapan ana segara kidul segara mancingan mula aku njuk pamit bablas nyemplung segara kidul. Adikku Syadi. Oh Kakang Mas. Yo Kakang Mas. Oh Kakang Mas. Derek diko Kakang Mas. Oh derek diko Kakang Mas. Adikku Syadiku aku melu kowe yo Di. Sing aku melu adikku yen Syadi mangkat aku patenono Kang Mas nderek dika Kakang Mas kula nderek dika Kakang Mas kula nderek dika Kakang Mas kowe ora mesake ibumu karo dulur-dulurmu Bratasena kowe nuruti nafsumu nek kowe mangkat ibumu luwih dhisik patenono Yayi Sena mesakno ibu dimen Pinardawa ya sawane ibu Yudi Kang Mas ampun dika tindak duh Kakang Mas kula nderek dika Kakang Mas wah kabeh gundeli yen kowe arep mangkat ibumu patenono mesakno ibu Yudi aja mangkat Yudi ampun tindak Kang Mas diwapun tindak Kakang Mas kula ampun tindak Kakang Mas gage kowe mangkat to gage kowe ora nggugu mituhu marang dawuh ibu mangkat to ya wis wah dolunggo aku ora sida mangkat dolenggao Yayi Bratasena ora ngapusi ora dolunggo sing penak ya aja ngapusi ndika Kakang Mas mboten restu tindak Kakang Mas kembar lungguh sing prayoga aku ora bakal mangkat matur nuwun lho Kakang Mas do matur sembah nuwun Kakang Mas Kakang Mas mboten restu tindak jlamprong lungguh sing penak aku ora mangkat aku ora sida budal aja ngapusi Yudi bakal gelo sak lawase urip yen Syadi ngapusi Babu Gundi Lenggao aku tetep lungguh ning kene aku wedi yen mau ngapusi aku tetep lungguh ana kene aku mau pisah karo kowe noleh nganan ngiring Sang Bratasena wis dadi antepe Sang Werkudara lamun duwe gegayuhan para watak lincati dhateng kesagahan manembah batin dhateng ingkang ibu Sang Dewi Kunti Nalibrata Sang Dewi Krita tekating batin karo Sang Upadi Tirta Pawitra dimaning suci banyu Perwitasari saya kendho keng ibu Denira Hanggundili dhateng Wentisira Sang Bratasena mangkono sigra den kipatake bablas lakune Risang Sena jegur segara kidul
lir mangoswa kang layon kenyo ilang pemanisi watangan niro layu umaku ramyo Nuwun pasang Kalimantan B sinambekno ira duni katebino saking tetulamanmu dumawah tawang tuwang. Lho, nonton menapa Yai? Surya katawing hima ketingal peteng jagatipun kadang kula Yai Prabu ing Ngamarta Yai. Koko Prabu sang paningal sewu. Dedosan menapa ingkang kula sangga. Dening Rikenggar mangking kepuk balutan puisi datan pedak gesang kula. Lho, liripun kados pundi nyandhong katerangan? Rikala semanten Yai Bratasena anggenipun badhe ngangsu kawruh dhateng Rama Penemban Begawan Durna pados tirta paritra dimah ning suci banyu Perwitasari. Dados rana anggenipun Yayi Bratasena nampi wedharipun kawruh kasampurnaning dumadi mung kemawon Koko Prabu sareng kula lan para kadang Gundeli kalebet ingkang Ibu Dewi Kunti Gundeli dhateng Yayi Sena ampun kepati jegur segara kidul sekawit mituhu dhateng para kadang dalah Ibu boten kinten namung limpih wekasanipun wekdal kelenggan samangke Yayi Bratasena gemprak ingkang Ibu dawah kang Koko Prabu kados pundi nyuwun padhang. Yayi paduka menika sampun kondhang kalau kengrat Nalendra tangkemaning susah. Pagini yo wekdal kelenggan mangke paduka netesaken punang waspa. Yayi ing mriki lenggan mangke monggo sareng-sareng dados seksi ing antawisipun Pendhita Durna kelawan Yayi Werkudara menika lipat ingkang pundi monggo kula lan para kadang dados seksi kemawon. Namung Yayi Bratasena jegur segara kidul menapa tartamtu saged wangsul malih ing kangge titikan liripun kados pundi Pandhawa calo sedinten kaping 7 menawi dereng nglampahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun masih kenging dipun ajeng-ajeng mulyanipun. Duh Koko Prabu. Sikropolo mengat perang sampo sami medali berkabeh wilteng koto keparang rika enggal mangke sarang-sarang dipun budidaya kula borongaken dhateng Dika ing samukawisipun semangga matur sembah nuwun. Yayi Arjuna wonten pundi? Arjuna mrene iki.
kaniro doyayi sungkaleng tias Karya Warkudara Arjuna kula wonten dawuh Gajeng Kyai Arjuna nate meguru marang Pendhita Durna kaluhuran mekaten Bapak Prabu kanggo nodi marang prasetyane Pendhita Durna kula kedah kados pundi nyadong keterangan sira sadi nggawa apa nang curiga linciping curiga pasna dadamu garane curiga ulungna nang ngarepe Pendhita Durna sira sadi njaluk mati kelawan Pendhita Kawan Durna mekaten Bapak Prabu yen Pendhita Durna tutresna marang para Pandhawa mestine bakal sungsul marang dulurmu sing Werkudara mekaten nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu iya pun Kakang uga bakal budhang awat-awati marang lakoning Sadi tumlinggal nyuwun pamit laman dulurmu Bapak Prabu kula nyuwun pamit ngati-ati budhalmu Yudi Arjuna nyuwun Perang campo sampe medhali lerenadek wilting koto hangaglah aneng marga catur yayah lintang Bima Sekti halinggih punika sang Prenggak Pandhawa Sang Bratasena ya sang Bilawa gagah Sembada Godhek wong Simbajojo awis ketel kinepel sisih mahambet kendel brandel kumandel nalika semono sampet genyah ngrasuk busana gelung minangkara cinandhi rengga ndek ngarep durung-buri werdine sang Sena wis datang keweran marang dununging Kawa Gusti pupuk Mas Rinika jaruting asem pupuk minangka pratandha denira ing sepangawikan Sanjang Bayu Rinika jaruting asem sang Bratasena ngrawit budine pindha jaruting kamal sumpet budak sinumpet Raden Bilawa wis hamengku kawruh panunggaling Hyang Giriwati nanging hanggung sinapasan pitrapi balilu pramila binasakake Jayalaga lirik jembar budine pindha tebaning Jaladri anting-anting panunggul manik ing tirta sang Bratasena padhang paningale datang Semaran marang sawiji-wiji sang-sangan naga bondo karo sane Bima kaya kuraning nagaraja lamun Bratayuda ora watak kalah kalahe lamun wis prateng lampus kelan bau rinika balilah manggis bilah tekan kendhagane yen Werkudara tulus njaba aman jerone binasakake bawa leksana liridatan nguncati sabda kang wis kawedhal Gelang Candra Kirana kawruh sang Jayalaga sumrat yayah sloting rembulan
kampung poleng bang bintu wadi abang ireng kuning putih ijo moyo-moyo dugi besampet dene Hangrasuk busana sangat teka-teking Pandhawa ya cancut tali wanda cancut ku jare wong ajincing tali wanda kencengake tali bandane wiwit alit Sang Bima lamun nelungan datan net nitih marang sekathing titian nitih kereta semplok bae kereta nitih jaran pedhot kulawaning jaran nitih gajah pedhot gegere gajah karmane mung lumumpat risang warang udara matek aji Bandung Bandawasa mungkal bener kelawan blabak pengantol-antol padha sakala risang Bratasena sikil kiwa mancak Batara tengen denuncalake saben sak jangkan sak iya jana doe malumpak sampun Prateng Ngokosari mulat mangandhap sang Dahayu Puru ageng weh adikku di Yayano Manonapa aku kadangmu Jajal Warga Kakang Sawangan Kakang ora mbiyen ora saiki saben-saben Yayi Werkudara ketemu Pendhita Durna mesti kena kemayan diglembuk alus marang Pendhita Durna kon ngalor-ngalor kon ngidul-ngidul mongko awake dhewe kuwi duwe prasetya lan padha duwe sumpah saguh njaga marang utuing Bayu Penutup Yayi Anoman iya banjur nganggo cara apa Kakang Jajal Werka aku ki Bayu Kenara wajibanku ngreksa marang Yayi Werkudara ora tegel lan dosa apa sing disandhak lamun awake dhewe wektu iki ngawang Werkudara tekaning pati tur patine pati siya marga dibudidaya marang Pendhita Durna banjur prayogane tak penggake Yayi Werkudara yen bisa nek ora bisa mangsa budhuwa marga aku ngerti Werkudara bab karosane iya Yayi Anoman ngati-ati kowe tak awat-awati lakumu Yayi hati-hati
Sanjabala Pandhawa Braka mulung mangungsir ring sapa Kurawa Kambang Ungkes Rukati Baru ora mangklik Kakang Anoman. Ya. Aku dulurmu tunggal bayu Anoman ing Kendari Sada. Ana parigawe apa? Werkudara sira sadar ning endi? Apa wajib tak wangsuli nggonmu takon? Siadi harep ning endi? Kowe kuwi ambak kethek. Satemene dituwete alasan nanging kuwi pendhita lokal ora ngerti karepe Werkudara. Wae lah. Yo. Pun Kakang ngerti lamun sira Syadi bakal golek tirta pawitra dimahaning suci banyu Perwitasari marga manut perintahe pendhita Durna. Adreng kedereng gone Syadi kepengin nampa kawruh kasampurnaning dumadya kawruh kasampurnaning urip. Kene yo ngerti dadak takon. Werkudara, apa? Pendhita Durna kuwi guru sing nata duding olah ing babaten nanging secara lahir. Nek sira Syadi kepengin pencak silat sinau kelawan Pendhita Durna kuwi wis pas. Olah kapribaden, olah kanuragan kuwi gurune Pendhita Durna. Nek secara batin ora pas papan dununge. Mula Werkudara, sira Syadi wektu iki kena glembuk digendam Pendhita Durna. Wekasane sira Syadi manut marang perintahe Durna. Werkudara tak elingake aja keputungke nggone sira Syadi. Golek tirta pawitra dimahaning suci. Eman nek patimu pati siya, pati nista. Nalar apa ora nyemplung segara kidul kok urip ki nalar ora tuli gagasen. Padha-padha sesmo pukul Bathara Bayu. Sira Syadi tak jaluk kanthi banget. Eling yo dieling. Aja nganti sira Syadi kleru nggone golek guru. Kakang Anoman, apa? Aja kakean cangkem. Lho. Kowe iki pendhita Durna bapakku ya pendhita. Pendhita karo pendhita sing sak mestine. Padha-padha nggone mulang marang ing bab keyakinan. Nanging palandene kowe golek wedhus sing nyalahke kono nyalahke kene pancen iki bajingan. Lho. Kasar tembunging Syadi, kasar tembungku marga sing jalari kuwi. Kowe ngerti watake Bimasena. Sapa sing tumindak ora bener Ginage Hayu iki Bratasena. Lho. Pun Kakang metu dalan sing bener marga aku sedulurmu tuwa. Aku duwe hajat niat ngelingke karo kowe. Marga menek sira Syadi mati sia nyemplung segara kidul segara mancingan. Di eling di. Eling Nyai Werkudara. Kowe iki mung diglembuk marang Pendhita Durna. Kowe iki mung diapusi. Nalar apa ora tuli gagasen nyemplung segara kidul kok bali urip ki nalar ora. Kowe mung cangkeme Pendhita Durna sing ora pas. Olahraga karo kakangmu. Gaget penggak sira Syadi. Ora kono tak gawe becik, gedeng kelangan dulur siji ra dadi apa. Hup. Haha. Haha.
Menaka menira Kakang. Yayan Manono apa Yai? Kakang Gunung Menaka ya kepriye? Werkudara kena gendam kemayane Pendhita Durna karepe kepiye? Kudu-kudu nggone nampa kawruh kasampurnaning dumadya kawruh kasampurnaning urip. Mung wae sak temene Werkudara dilaropake. Iki mau tak endhek lakune. Tak penging teruske, tak kon bali ning ora nggugu. Nek ditutukake jegur segara kidul, Werkudara bakal mati sia. Prayoga kudu kepriye? Purba masih tak borongake marang panjenengane Kakang Gunung Menaka. Kanggo dalanan srana apa? Wah, dalan Werkudara mandhegi. Kakang Garuda Mambira. Yayanoman, aku durmu Garuda Mambira. Aja enak kapenak awake dhewe bakal kelangan dulur tunggal Bayu. Bayu penutup ya Bayu langgeng. Lire kepriye? Werkudara banget nggone percaya karo rembuke Pendhita Durna. Wektu iki kene golek tirta pamitra dimahaning suci ya banyu Perwitasari. Mapane ana segara kidul segara mancingan. Werkudara budal tak cegat lakune tak elingake. Werkudara lagi lali. Marga Werkudara kena gendame Pendhita Durna. Aku kudu kepriye? Nganggo cara apa Kakang Garuda Mambira? Supaya Werkudara ora nutuke laku. Cegaten lakune. Dimen Werkudara wulung jegur segara kidul. Wah, adalah iya Yai. Manukdara wonten dawuh. Manuk alap-alap wonten dawuh. Ana gawean sing kudu mok lakoni keparengipun. Werkudara nuruti karepe Durna kon golek tirta pamitra dimahaning suci. Mapane ana segara kidul segara mancingan. Nek Werkudara mangkat jegur segara tak pesthekake mati. Mongko patine Werkudara ki pati sia. Kula kedah pripun? Manukdara api-api kowe mlayu. Yen doyak marang manuk alap-alap kae. Nganggo cara apa ndekno lakune Bratasena aja nganti nutukake laku. Mekaten Gusti. Iya. Nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Kula badhe gegiri Sang Bratasena dimen kandhek lampahipun boten nglajengaken jengkur segara. Purba wasusak pasrahke marang kowe. Ayo alap-alap koyo anakku. Mandek. Adikku pun Kakang Gunung Menaka Yai.
Werkudara Kakang Gunung Mainaka. Iya, Di. Aku krungu jare sira Siadi. Wektu iki bakal jegur segara golek tirta pawitra dimahaning suci marga perintahe Pandhita Durna. Kene kowe ngerti. Werkudara yen sira Siadi nyemplung segara sira Siadi mati siya ketemu nalar apa ora tuli gagasen penggalian jembar nglangut tanpa pagut segara kidul kuwi yen Siadi jegur ora beda Siadi nyengkake pati eman-eman uripe Siadi kuwi isih nom ya Di aku ora wedi mati pati ya ora galak kaya macan lho Siadi sing nom uripmu bayi mudar pirang-pirang aja ngrindu lakuku. Wah. Ora tak penjak. Yo. Alang-alangi lakumu wis. Kiblat papat limo pancer gunung padha ngumpul dadi siji jejer gunung sewu ayo oleh kudoro tangan ke bisa melaku ya Raden nyuwun tulung Raden. Raden. Ayo pangan weh. Ayo. Raden. Ya pangan halangan agar barang kemunsaran Dinoter kekunang sorot-sorote tanpa adang Raden kula nyuwun tulung nyuwun gesang Raden iki manudara putih nyungkem marang pepangkonku megap-megap napasmu nggih kula pun boten kiyat miber malih kula nyuwun gesang Raden, kula nyuwun tulung kalih ndika Raden. Menapa? Kula sampun 7 dinten menika pados redan kangge bojo kula. Monggo bojo kula nembe ngermiti tigan kalih cacahipun. Enggo sak mangke kula ngalor ngidul nyetan ngulon pinanggih suwung. Kula dereng pikantuk tetedan menawi gagal anggen kula pados tetedan boten benten bojo kula mati ndok boten badhe netes kepara kula pinanggih wonten dalan manuk alam-alam ajeng mangsa jateng kula Raden kula nyuwun tulung nika Raden ampun pambengi Raden badhe kula wajok Raden nyuwun tulung Raden
Sudepi gemrok hawaning ratri Sosodoro manjer kawuryan Sangku jiwa memanisi mangkat sirneteng dalu Welas nyawang karo kahananmu Manodoro. Inggih Raden inggih. Aduh Raden, kula nyuwun gesang nyuwun tulung. Mamrih kula saged gesang kados pundi Raden nyuwun tulung. Monggo kula dherekaken tindak dhateng papan dunung kula. Raden Manodoro badhe kula mangsa, badhe kula pangan. Raden Paduka paring pitulungan dhateng kula. Ayo rene nyecak aja pengiber. Pangan kowe. Raden kula nyuwun gesang kula nyuwun tulung Raden. Manuk alap-alap. Ados pundi? Aja ngrupita Manodoro iki mesake banget uripe. Liripun Manodoro iki golek pangan, goleke bojone marga saka tresnane karo sing wedok. Mongko sing wedok lagi ngermindhok loro cacahe. Yen nganti mbok pangan ora beda kowe mangan nyawa siji ning nyengkake. Patine bojone ndok ya ora bakal netes. Aja mangan Manodoro iki golek pangan liyane. Lho, mangke iki Raden wae. Raden nyuwun pangapunten Raden. Kula menika pados tetedan sampun gangsal dinten menika. Katemben pinanggih Manodoro menika dados cadangan pangon kula. Monggo gangsal dinten ngalir ngidul ngetan ngulon kula pinanggih suwung. Kula pados tetedan menika kangge bojo kula ingkang sawetawis anggenipun ngremiti gan sampun netes. Anak kula wonten sekawan. Menawi kula mboten antuk tetedan, mboten benten Paduka ngalingi nyawa Manodoro ning sampan nengkake pati kula, bojo kula lan piye kula sekawan Raden. Malah saya ngeres uripe manuk alap-alap iki. Raden Paduka sampun prasetya janji kaliyan kula. Paduka sanggem badhe mitulungi dhateng kula Raden. Enggung kok Paduka lajeng dawuh ingkang mekaten. Ayo kake wis pangan kowe. Tulung Raden kula nyuwun gesang. Manuk alap-alap wonten dawuh yen tak ijoli kepiye. Liripun aja mangan Manodoro iki, tak ijoli daging. Lho monggo. Liripun dagingipun sinten? Daging kempol wentis dodo milio tak besetke daging kuwi milio. Wah, salah. Aden. Mangke rumiyin Raden. Tetedan kula menika bangsa daging. Menawi Paduka badhe peparing kaliyan kula wujudipun daging dika, monggo anamung kula suwun ampun ngantos corok cinorok upaminipun ngaten Raden. Daging Paduka kaliyan daging Dara menawi dipun traju dipun timbang kedah imbang sak bobot. Upami abot daging Dara kula mboten purun nedha. Awurat daging Paduka kula ugi mboten purun nedha. Monggo Raden ingkang baken sak bobot sak traju kaliyan peksi Dara. Manuk Dara kula wonten dawuh mencok nanggon pang iki. Dinagi tak timbang tak traju kalawan bobote daginge Brata Sena monggo.
Sang Bratasena. Kuku Pancanaka modot pitung depa dawane. Daging sigra den kleti. Daging wentis, daging lengen. Den kleti sigra den traju den timbang. Eloke lakon sabon Manukdara. Lambah maksih mencorong tejane Sang Bratasena mangkono paring pangandika daging lengen kentor pupu kabeh wis tak beseti kok isih abot Manukdara iki pripun Raden yo tak kleti dagingku sing mapan ana nggon dadaku iki. Raden ketingalipun daging paduka mboten wonten menapa-menapanipun amarga katraju kalian peksi dara menika paduka priksani tasih katingal jomplang isabot Manukdara nyuwun paripeksa sing tak pangan Manukdara Raden. Wah musik musik yen pancen isih abot Manukdara yo nyawaku ganti badhe kenal. Adikku adik aku dulurmu Yodi. Aku Garuda Mahambira. Weh adalah Yai. Semono tulus jiwamu Werkudara. Nggone nengenake kebutuhan ing bebrayan gedhe ngiwakake kebutuhan ing priyangga. Nyawamu minangka dadi liru pangorbanan adikku di siadi jegur segara pun kakang ngestreni. Tak awat-awati saka dirgantara jegura Yai. Gajah Setu Bondo opo Yai? Wah wis pirang taun ora jedul wis. Ya Yai aku matur nuwun. Angger kanca-kancaku dikirim ning isi Jogja karo ning Cilacap aku terus kanggo ning kene. Wis ora apa-apa sementing nuruti cukup. Anyar Dwarana gorene sing lawas dijedulake. Yo Yai iya. Ana gawean Kakang Gajah Setu Bondo gawean apa? Yai Werkudara bakal jegur segara kidul manut perintah Pendhita Durna. Kena kemayan kena gendam prayoga piye? Jegurana segara kidul. Swanti jegur tadhana nganggo gegermu. Wah, Werkudara tadhe nganggo gegermu.
sung jumengklung suring-baling-balan lesung jumengklung anak elok mangun-un hawa mangkan bisa jumengklung bisa aku tak wis kandha terus aku iki mbatut iki mbendina ngono lho. Wong iki pas prerong dina ya karep malah monggo nglembur kok. Ora gelem istirahat. Seteno piye meneh wong jeneng Pakaryang iki. Nek pas pinuju rame ya aja do ngrentah, aja do ngresula. Sambat kesele. Kekasane mangkat ku terus do iren. Mapunten wau izin mboten saged. Nek pas pinujuran nyambut gawe sing tekan-tekan nang nggon grup. Mula alhamdulillah ngaturake penuwun karo sing gawe urip. Awake dhewe diparingi lancar lan sukses nggone nyambut gawe. Kanca-kanca tetep semangat kabeh ya. Nah, pengen mbatut ping pira bulan Agustus? Wani ping 16. Kowe lah kuat lah nek aku. Ngawi omahku saiki pirang-pirang kudu mlih rono, mlih rene. Lho kuwi lho. Ya kowe iki do harap memaklumi dengan keadaan saya yang sekarang. Burung nek proyek gamelan iki medhun bareng ngene jajal. Sing butuh probio sing ora sithik. Pirang-pirang pesanan-pesanan saka UGM sok Rebu kudu dikirim sakset. Burung sing saka Pontianak sakset, terus sing saka Kalimantan 10 set saka dinas. Lho, akeh kaya ngono kuwi tugasku sing ning omah. Kula ku anggar mayang nusul gonta-ganti wayang. Sujune Mas Danar iki nang piye ngono ki anggere tak kon nyopak wayang-wayangku ngono ki sibuke ra umum. Gaweane akeh. Mbok dolan ning omahku sing cedhak to Mas Danar. Ning Gombang kan kari melangkah ning lor kali. Ngono yo kala mangsane iki ngobrol ning omah. Malor ku tak ajari carane golek petik-petik piye. Ah kono wis ora gelem. Wayang ki anggere di urungi duit aku. Jane wayang sing tak seneng-senengene anggere dilung idit sing ora sithik ngono aku terus glewang kok pikir aku iku ngono. Angel aku iki. Wayang Prada-Prada apik munclong bos kae. Wis iki pokoke dienggo terus. Wis ora bakal tak jual. Parang isi Jogja wae dit mak biuk.
Oh Mas Martoyo niki pun. Dul mboten. Monggo. Akhire yo kepayon. Ternyata yo suwe abot duit. Lah piye wong sing dikaya ngapa awake dhewe yo kudu duwe investasi. Ning investasi ini ora ning koperasi lho nek aku. Investasiku kanggo masa depan anak-anak, kanggo masa depan keluarga, kanggo masa depan sedulur-sedulur. Klebu ngestilasi tak gawe invest. Tenan ora kuwi. Nyenengke men. Alhamdulillah. Sinden lengkap, sinden komplit. Gong. Bayaranmu bengi iki ora sithik saka Pak Suratno. Wong panjenengane Pak Letkol CPN Purnawiran Pak Suratno ki transfer kowe wis dilunasi yang ngabari aku anu Mas Martoyo. Bagong saiki nyuwun 12 juta iki. Nggih, kok wis akeh men wis saiki 12 juta arek golek-golek colongan. Wes suwan rene iki aja mikir perkara duit. Margo aku ki nek suwan ngene nggon sedulur-sedulurku kabeh. Kaya Pak Letkol CPM Purnawirawan Pak Suratno kuwi nek karo Wartoyo wis wae. Wis kaya kakak beradik. Nek enek kesulitan bahkan keluargane Pak CPM Suratno kaya Pak Suranta, kuwi wis kabeh do paring pambiyantu nglancarke. Ya ta? Zaman pandemi Covid-19 aku iso mlebu ning istana iki margo jalur saka sapa nek ora saka Pak Suranta jenengane. Oh, wih hebate, mula matur nuwun banget. Pancen jeneng sedulur akeh nggone awake dhewe duwe kekadangan pirang-pirang kuwi ora marga saka nyuwun sewu bab Probaya lan liyane ning nyatane rasa kekeluargaan, rasa katresnan wis enek ya, Gong. Nggih. Wis ketemu karo Pak Suratno wis ping pira? Pun wah Pak kabeh Mas. Wis bola-bali ta? Wis diamplopi wis pirang-pirang wis melu ngenyami kampung ten kamulyane. Nggih. Apa meneh panjenengan Ibu Sri Rezeki Kepala Desa ing Boto? Nyatane nggone ngastana ing Kepala Desa ing Boto kene tumanja merakyat karo sapa wae kepenak srawung mapan enak. Pembangunannya rata, pembangunannya saya maju dengan pesat. Pangkling aku mlebu ngliwati nglumpati rel jalan wis jembar banget. Weh wis kaya kota. Iso nyundul dalan lor desa kuwi kalah saiki kalah ombo nek karo ning idul desa. Biyen-biyen ki aku wis ngenyang lemah ning kene yo ora sida kebayar. Wong sida kebayar kena tanggo omah tanggo rabi meneh ning kene. Amin. Wamin gundulmu. Amin. Saya ngatek kok karo Eva kok iki mumpung dulu-dulu dilunggah komplit nika kanca-kanca WMC jangkep Mas Danar kuwi pengrajin penatah wayang yang paling unggulan saka Pakis Kulon Bangju. Wah dalane unggone apa ndemoro ngono Mas Danar ra seneng dalan jiut kok lah ngapa Sekoso lewat anggur mlebu rekasane Mas Eko Nugroho wis dong lumpuk ning kene jenenge sedulur seniman iki ngene penake. Kula nggih ngaturke matur suwun dhateng Mbak Suranta, Pak Ratno, Ibu sing nulungi kula niku lha ya Allah. Wis ora kena diitung. Nggih Pak. Terakhir niku nek mboten digondeli kali Pak Ratno karo Bu Sri Rezeki niku entuk takusan golek aku. Ya kelangan meneh kowe. Aku yo diceritani karo Pak Suranta karo Pak Suri. Ceritani Pak wis nek kebangetan kowe karo bojomu. Lah ngopo? Apa enek wong copet kok kapusan. Copet yo goleke kowe kok. Terus kanggo Mbak Suranta juga terima kasih bojoku ning Jakarta ditulungi Mas ora ketulung-tulung. Arep dijog wong ning ora kok ora di-DP terus kon mangkat dhewe wis bolak-balik. Nggih, tapi nek Pak Suranta itu nganu kula nek enten urusan Mbak Jakarta. Iya, pancen seniman wajib hati-hati margo sing akeh modus. Contone umpama ngejob Eva ya lah ngejob ning Jakarta utawa ning Jawa Timur. Etok-etoke terus ditransfer dengan uang sekian 12 juta atau 10 juta. Engko sedina dikirimi slip transferan. Ing kono terus moduse ngapunten Mbak kakean sing transfer mangkirim balik kuwi modus. Sing hati-hati. Bahkan banyak kanca-kanca seniman garang
Sing wingi wah enek sing punjul saka 100 juta enek sing kampusan kok. Wakil korban kaya ngono kuwi. Mula awake dhewe do ngati-ati dadi seniman. Nah, aku ora mungkin arep kapusan. Ora mungkin. Lah kok ora mungkin? Ora dire kening. Modus liyane sing enek meneh. Sing jual beli gamelan, ora mung gamelan tok, termasuk mobil dan liya-liyane. Gamelan itu dituku lewat telepon terus ditransfer. Slip diuncalke ening armada teko. Gamelan diunggahke nek ora di-cross check dhisik ning nggon rekeninge uga bakal kala mangsane ening modus penipuan sing ora prayoga. Mboten kok duit kok, Pak. Enten kanca kula niku bojo barang ya dihapusi wong kok, Pak. Nek kuwi kan bagong. Lagu-lagu mawon. Bapak digelembuk bojone. Iya, Pak. Bojone ilang digondol wong. Ora gur mobil, ora gur barang duit. Bocah iso kleru saiki. Sabar ya, Lek. Kan saiki ya wis entuk bulekan karo aku. Tani mau. Ayu ora? Ayu, sing iki ayu. Karo Solekah ayu ndi? Ayu bojone sing saiki. Wedah. Wayangan nderek jenengane. Solekah lewat. Lewat. Solekah arep tak goleke judu dhewe. Sapa? Iki lagi nyedremek. Anjir. Nembang ya, Lek. Ayo sing mat-matan sih. Yen Slendro Pak Gita, Slendro sama. Sing kon dagel karo nembang. Sing bawa ben si Solekah kanggo Mas Manten Mbak Yu Manten. Yang Mas mantan baru berlayar hati-hati. Mas Arfan Setio Mas kita. Ya, dimanapun berada, semoga selalu diberi kesehatan dan Amin. keselamatan. Kaya dene perjalanan lakon bengi iki Raden Werkudara nadyan di laut tapi emang kebahagiaan dan kemuliaan nyatanya ditompo karo Raden Werkudara saat dia dikerja di laut apa jegur ning laut. Karo ngenteni mentase Werkudara ayo gegojekan. Ayo. Mentase jam 3 jare mau. Jumeneng napa lelenggan? Ya ngadeg. Jumeneng. Presiden ya ini nek lungguh suwe-suwe ndak kelet. Apane sing gelap? Jari, Mbak. Pelok barang, Bapak pelok barang, Bapak. Pelok barang Mbak Steni. Gegarane wong akani rek. Pelok Ojo nganti barang kleru. kok. Lah iya gegarane wong akani. Nek kan bawa Mas Marandono. Ojo nganti kleru. Ngemut pisan ngono ya. Luput. Ojo ben kleru ngemut pisan. Keren. Kekeraan deh. Anggo nakal. Ora dikekrek ndi wis lara kok. Mbak, BTN. Apa kuwi BTN? Bocah tua nakal. Oh, ngerti ku BTN ki penting zaman uang ya. Wah, Pak Ratno tesih sekeca lenggah. Jih, Bapak. Ya benah lungguh tepaki kursi kok. Ya. Ini keluarga besarnya Mbak, Ibu. Jadi pagelaran wayang iki yo gen iso kena dienggo edukasi karo kanca kancane ben ora do nyunjewe nek sing penipuan modus-modus niku lho. Betul, Pak. Hati-hati. Heeh, Pak. Investasi ning nggon koperasi yo iki kudu perhatian lan hati-hati aja nganti salah. Kula gen aman iki dikok sing nembang bareng-bareng wae. Apa nembang bareng? Kur. Malah kur. Mbak Yu. Nah, yo. Lamun arsa Kandang gula bancat. apa masih bener apa enggak Bacet kok bacet. Lah kaya juraganku ya. Mau nonton lho yo lica-lici. Halo Om. hentok jatuh rapi Pak Suranta mana ini? Pak Suranta ini. Oh istirahat. saya Tadi WA sama suami saya Mbak. Sini WA Mas ke depan. Maaf Pak, masih pakai celana pendek. Ya Uma, iya. yo kanggo sarung. Ya, anu Mbak Asini mau pengen kondangan nunggu ini Mbak Wati Mbak. Oh, sama tak hilang Mbak Wati. Iya, prayit mawon. Ket prayitna mring pamilih hira.
Rebo Besok Rebo Kamis Jumat, telung dina, Dek. ning GN. Barang ora ketut. Lah nek mung krosek gamelan kok kabar tak jak. Saya melu ya kenang boleh lah iso jajan bareng. Jajan bareng. Apa nek mangkat iku kudu tanggapan dari kebersamaan. Oh iya bener Mas. Tadi Dak iso kok ada lho. mangan oke lek. Manoke tak bayar dhewe ra apa-apa, penting mangkate bareng. Padane wong kantor. Ayo, di bojo solekah iki ora rasane omah yae. Lah kok kerasan lho malah. Ya suarane banter kaya ngene. Wong lanang luput sithik. Minggat neh. Lah soalnya tanggung jawab. Sik 10 lewat. Sing mancer dhewe wis mari ya. Sing enong ya. Capek. Nek Capek waras garapi kancane sak geleme. Ora ndene walah le masuk angin yo plilang. Agek maksud ping 5 ya ndosor. Dasar. Iku kae to. Iya. Bu. Padha rujak jero kok. Mangat. Aja weton wadan Lanang gawa wedok barang. Aja milih. kaget aku lho Mas mbok ngomong. Kaget orang rangkul. Seneng asine. Biasane wong kaget ya. Waduh kaget aku. Oh iya asine Asli iki Ora bila kesempatan wong asline nafsune Bagong iki asline. Sampai nek meneh Dek. Heeh. Mani karo Ya nek karo kowe aku ya rawani wong cikiame sing ngomong aku. Wayah mangan tak dulang, wayah adus tak dusi. Bareng gedhe nyepeleke wong tua. Nyepeleke. Apa jak adus sing mohno. Ya mah kok gak dilene. Nggur mulit deh. Bulet. Ya yuk. Ayo terus ke kok. Dari kaget. Aja waton wadon. Andel kuno sing mungenya ego sak pol-pol. Lah iya. Lek katokmu ukuran apa? Aku toh Heeh. sak kecekel itu. Golek ukuran angel aku sok ira katokan. Dak ora katokan. Kok ya cepet men kowe iki tok judu to, Gong? Lha niku gandeng empun suwe kok. Aja Oh, meri. suwe to, Dek. Sadurunge bisa. Aja milik tekan ndi? Tekan botol. Wong ayu. Kaping pindho. Rasa nempel-nempel to, Mas. Ora iki sing bowo kok suarane kaya wong tuwi. Tak jarang kok. Melek yo. Sik melu anak wedok. Pek telu. Aja pek. Peng. Peng ya? Peng. Peng kok disalahke nek. Peng. Pek iki nggonku. Apa kok ora beneran? Tapi beneran iki urip ora beneran. Peng telu. Panas kok. Gantrak. Derajat pangkat. Wong tuwe kok ya ngetel video. Sopo? Pancen. Ojo dole guyu Kuwi molek le kan mripatipun nyuwun sewu. Kancaku saya wah angge story tak komeni siap le. Ya Mas. Komen ning grup tadi kan. Tahu gawe terano anak Pak Di. Iku Kong. Dun. Bojomu sing iki umur pira, Gong? Swidak 5 Mas.
Kok teko-teko ora nyumbang kok. Ya ora ngono tak bandingi antarane Soleka karo bojomu ki. Janjane biyen ka harapanku kan kowe jadi tok Lah Soleka. wong bojoan iki arep lomba kok dibanding-bandingke. Ya saurarane wong yo diteraju anjine. Raju kok blentel. Iya. Kok iso Parai lali bro, ya soal teko tidak. Blentel. Pak iki ditunggoni Sapa lanang pekoke. Kaya ngono wedok iki kok lamur ngono ta kowe iki. Anak lanang sapa? anak lanang. Anak pink. Iku bisa Keneng sambang sarang wungan kapi lot ing bicara kang langsan wae bicara kang manis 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 Saya Bagong Idola. olah kere Saya Bagong Idola weh. marmane ten pra yen Ya. gimana kok orang-orang kok coro ngerti kewan kok lah nek babakan kewane apa laku no Apa ya tak? Masa? kewan apa sing ora tau turu Ora tau turu ya ora enak kok. enek Nah, iwak. ya lah sebab apa ora tau turu Lah nang jero banyu kok. ora mungkin Lah apa? batale teles Iya. aku kaget lho iki mau Lah ngopo? buri ngono lho Heeh. aku nguyuh ngarep truk ngono iki Lah terus aku nguyuh madhep rono lah ngono ta heeh. lagi anu jebul truk iki eneng wonge pro gamelan kok yo ngomong wah aku kaget kebanjiran tak ah buka tenono Lah kok pas nguyuh treke ora mlaku. kalau tenanan ya lho lawang Jare ngono pas ngapune durek kene kita sing muni kesuwen kae gitu Iya. Elek DG channel salam kowe golek. oh Mas Pudut ah salam Mas Pudut wah Mas Pudut dengaran kok anu nge-live apa ora tanggapan Kono dipentingi nge-live daripada tanggapan. Mas Putut. wah eksis banget Diki channel DG channel. Diki channel apa coba Apa? Dagelan channel Kowe ora duwe TikTok to? duwe no Mosok? oh padake Lek glonder jomne TikTok, Pak. Micat ben duwe apa? Ikan matamu arep pesen kok iki Ora beda. wadah ya anu Weh, HP isine gambar masjid kabeh Gambar masjid. gambar masjid Saking Islam. Islam kok Lah ngapa? Kok mbok gambari masjid? yo kena wong tak Islam kok Oh. wadah ya Kang. Pak Leto CPM Purnawirawan Pak Suratno sing lenggah karo ibu. Kok Pak Surantara ketok to iki? Pendala. Pun sari. Saya. Pak Suranta genah pun sari lah nek Pak Ratno genah ora mungkin sari Lah ngapa? lha urusane piye wong iya nunggu iki Oh wis lunas kabeh. lah yen apa kaya ngopo ya memuji Pak Suratno. Pak Suratno kuwi gong saben wayangan. Ha, 1 bulan wis dibayari kabeh. Wah, wis entek awak dhewe piye. Wis tenang wis dibayari ora percaya takono panjenengane. terus Bapak Lah nang gak wayang yo lah langsung nyono mrene kene Mas Wartoyo jujur langsung lunas. Aku biyen utang 10 juta ya langsung lunas. ora sing durung aku iki berarti oh ya rama itu lho iki malah seri nenggan ibu DPR kali ini jendali ibu Keluarga. itu di DPR to Itu. ya Pak kok lu gene ngarep Ya kok ben kok rumah kok wis terang iki. ibu DPR Mang tapuk buri ku. Kurang ajar kok buri ku karo oh ya saya. ora ngerti lho wong ya ora pirsa kok sapa iki sapa kok ah jane Oh, oke.
ngene iki kok ya ini bersih desa kok ya ora wae dhewe. Bos, kan ganti rasa. Oh iya ganti rasa. Rasa kuwi kan nek jangan bayem terus ya ora. Ya muga-muga mami sesuk kita. Rasa ki dalang endi? Rasa ki dalang endi? Pokok nang ngalor sithik. Ora lagi jane gen ganti rasa. Aku ora tau krungu dalang rasa. Ayo Mbak, nembang aja ngrungokno. Oh, bengi kuwi yang pas ya. Ya, kuwi ya Ora kuwi. Kim lucu. Ora kuwi. Sing matan sih. Ya. Lan tetap setia kami mas turun nanti gawe kelak lan gawe ku jiwa umpama suke yang dipangkat ya kaya Pak Ratno sekalian ibu iki lho. Nyatane bapak arek iki kersa tindak ning gumbuku lho Om. Alhamdulillah matur nuwun nggih Pak, pun kersa tindak teng desa mrika. Genah gelem wong ayo bar mampir kok tamanmu. Pak ngerti. Ngerti ya wi anan. Anu weh, sok ben meneh anu Mas War. Apa? Tapi gunungnya ditoke gara-gara wae. Lah sebabe. Lah iki anggere wis rampung tanggung jawabe koprol terus turu arep ngono. Malah bengi iki diajenge iki melek. Biasane lho. Biasane lagi jejer wis. Ya ki mau nang ngene wae. Wah, wis rampung janggengane. Margo wedi karo Pak Suratno. Heeh, Pokoknya bengi iki ana undang-undang sinden nganti turu bedil dase. Ya sing duwe gawe mangsane Letkol Kolonel kok. CPM lho, latihan tembak wis pokoke. Oh macem-macem yoga turu bedil. Arep turu ya piye wong siji dodol sate pak. Pokoknya lemu Mas ya. Lemu, mulai kok kene ku mundak. Nek lampu mabur Mas. Lampu mabur. Mabur motor. Oh, pokoknya power ae. Lek kepake anak lho. Ayo Mbak. Berpaju dalam melodi Radio Suara Damai.
Pelong barang iso ndudut swara.